dhewe minangka wakile panjenengane Bapak Tarmin. Bapak Tarmin, alias Bagong. Ya. So Ibu Katni matur sembah nuwun lawan dulur adoh, dulur cedhak, tangga teparo sing wis marang sabiyantu marang hajate panjenengane Bapak Tarmin Miwaha Putra Mahardya Siwi. Ya, nek ora dibantu karo tangga teparo dulur-dulur mula ora ana ucap sing wajib linareke kejaba mung matur nuwun. Ya. Tenggane Pak Tarmin so bukane matur nuwun awit pambiyantune sedaya ingkang bantu bau suku ego praktikal
Kan satu liya-liyane utamane sing mapan ana ing pawon ibu-ibu sing masak. Kuwi tanpa dibantu karo ibu-ibu sing masak ana pawon ora bakal iso lumadi dhewe menjane Pak Tarmin saha Bu Katmi ngladeni tamu sing wit awan mau tanpa ana pedote. Oh, heeh. Nganti bengi iki ya uga kanca-kanca pelajar utawa sinoman ana ing Blodro ini. Oh, heeh. Ya ana Tlobo. Ya. Sinoman sing bantu ngladeni para tamu undangan. Ki tanpa dibantu kawan para sinoman sing ana ing Desa Tlobo kene, sangeh penjane Pak Tarmin iso ngadeni nyaosi daharan saha unjukan tumraping para tamu dasare panjenengane Pak Tarmin kuwi kemasyarakatane yo becik ya mula nalika duwe gawe kaya ngene iki sing bantu ya pirang-pirang utamane para sinoman nyambut gawe tanpa ana kesele wit awan mau nganti sayahine nganti bengi iki ora ana mandeke sinoman kene heeh sregep-sregep semangat-semangat nyambut gawene cepet-cepet saking cepete lek nyambut gawe sinoman kene sore mau aku digawe wedan ora tak ombe wis dikukuti saking cepete. Oh, heeh, sing adem diganti sing panas maksudnya ngono lho. Oh iya, ya ngesake dawuh. Heeh, ya. Coba iki kudu ngedung wektu kudu iso lho, no. Ya, amarga bintang tamune pirang-pirang. Ya, lan nyuwun pangapunten ingkang wonten live streaming. Ya. Cokala mangsa singale medhot-medhot ngagat mergo iki mapane ana ing gunung. Oh, heeh, ya. Singale rada angel. Oh iya, ya ora dadi baya mengopo. Ya. Maka Mas gareng sik. Ya, gareng sik. Diaturi jumeneng. Oh, ngono. Ya. Ayo kontone isih gembira. Gareng jajak utedani. Ada bintang 3 pada malam hari ini. Ya. Niken Salindri adalah super power dari kota Kediri. Niken Salindri super power. Suaranya banter, powernya kuat. Terus Elisa Urkarus adalah superstar dari Ngayu Jakarta. Nah, Mas Gareng ini super tetra. Kayak obat mental dan goyak gak iso. Aku yo sing penting ana supere. Ayo super liyane no to mau super tetra kowe. Kowe liyane diunggul-unggulke barang kamu aku dijlok-jlok ngene. Piye carane kowe tak jlokne gen iso mumbul. Bari nek medhun kaya dene wong Banduran kaya mandut langsung bes munggah. Iya nek pedhot paling nek pedhot make junguk to jenenge.
Siang gumun tenan Pak nuwun sewu. Gumun apa? Pak ingkang kagungan dalem Pak Tarmin. Pak Tarmin ngersake Mbak Elisa. Terus mantene Putri ngersake Mbak Niken. Terus Bu Tarmin ngersake kula. Lah jenengan rene iki sing karep sapa? Nek aku kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aku terus takok Pak Tarmin. Takon piye? Lah terus jenengan kok ngundang Pak, aku iki kersane ngopo, Pak? Ngene lho Mas, aku pengen ngundang Elisa karo Niken karo jenengan. Gua terus hiburannya apa? Timbang gak hiburane, payangan-payangan kayaknya jalannya luwung kok. Ngono. Oh, timbang jalannya nganggur ngono to? Nggih. Apik. Apik enak di Ribut. tak gaji cangkemmu ya. Rumasane sing dituju pertama kali iki nggonku. Kowe iki katutan ngono lho, ora? Pak Tarmin kuwi nalika mbiyen mirsani aku pagelaran ana ing nggene daleme Pak Marino. Iki pernah adine. Kuwi pengen wah aku sok nek duwe gawe anakku wedok rabi tak tanggepne Pak Anom Dejo Kangko. Pertama kali sing dituju aku raimu lho. Mosok nggih Pak Tarmin, kok jenengan ora ngomong lagi ngendika lho. Piye? Jare Pak Tarmin belum bersih Mbak Elisa. Bu Tarmin ngesih Mbak Niken. Terus Bang Anten ngesih aku. Jenengan iki kayaknya sing ngesih rasine. Gak enek. Kok kowe ngerti? Lah aku ditani Pak Tarmin ora gur bocor di seluwung lah kita jalanke lumayan ngono. Oh lumayan. Masih lumayan nek dinyang to lho Pak. Oh. Niki ora ujube mantenan nikahan. Iya. Nek ilmu sing tak tampa soal pernikahan itu adalah hal yang sangat rahasia. Rahasia mergo jodoh pati rezeki namun gumantung kersaning Gusti. Contohnya kayak begini iki. Mbak manten daleme Mbak Manten karo Mbak Manten Mas Manten. Mbak Manten Bludru. Karanganyar Mas Manten dalemipun Tegal. Niki nek gak karena rahasiane Tuhan, rahasiane Allah, ora mungkin iso kelakon. Iya. Wong urip kuwi mung iso ngrencana. Ning kabeh kodrat gumantung Allah taala. Leres mboten? Jenengan dek cilik apa duwe cita-cita besok untuk bojo Mas Saiful Anwar ora to? Kabeh mung rahasiane Allah. Ora ngerti Pak, sapa ngerti aku wong Purwodadi, Mbak Elisa wong Jogja, kabeh rahasiane Allah, besok jodoh gak ono ngerti. Lho. Iya bener. Lho Mbak Niken yang Kediri. Aku dadi nek jodoh sapa ngerti? Rahasiane Allah. Yo ora Mbak Niken. Kok ora? Dapur kuwi gemagus. Lho, ora kok gemagus nyatane lho teng ndi mau ning nggon lanang. Nek manten lanang karo manten wedok iki cocok. Sing lanang yo gantenge kaya ngono, sing putri yo ayune kaya ngono. Lah nek Niken Salindri, Elisa ayune kaya ngono, padha karo kowe, ora tangga teparumu ki bekasane do penasaran. Lek malam pertama modele piye? Dapurmu kaya tikus anyang-anyangan ngono nduk ayu. Yo. Ning kan spesial. Spesiale apa? Mas Nganten ganteng, Mbak Nganten cantik. Biasa wong aku ora wong ganteng kok wong ayu lumrah. Tapi Mbak Niken cantik, Mbak Elisa cantik kok bojo aku. Nggih kira jagat no. Lho mula ki hal-hal sing seperti ini lho Pak. Karepku lho. Setuju ya? Ini lho Mas Dewi. Ruwet sih. Harus bisa mensyukuri nikmat. Karena kita bisa merencanakan dengan siapa, tapi takdir berkata kita harus dengan siapa. Mula disyukurono. Muga-muga gathuk selawase jodoh kaken-kaken ninen-ninen donya teko ning akhirat. Dadi langgeng selawase pindhane mimilan mituno. Aja pegatan, aja pisahan siji lho selawase gek ndang meteng. Wah iya. Dungane singkat padat. Alhamdulillah, muga-muga dadi keluarga sing sakinah, mawaddah warahmah. Ning nuwun sewu Mas. Nek tak condro Mas. Manten lanang karo manten wedok iki nek kaya widodari ya Kamajaya Kamarate. Kamajaya Kamarate. Nek kowe pamane karo Elisa. Aku karo Elisa. Nek Elisa Kamarate kowe Komodo. Dadi malah larang regane. Regane apa? Ning nuwun sewu Mas manten Mbak manten. Wong omah-omah pernikahan itu kaya dene wong ngemput permen karet. Kok iso? Permen karet kae sepisan dimut krasa legi. Kok nek wis rada pirang menit krasa karet rada legi. Nek wis meh 5 menit 10 menit kuwi karet-karete gak enek legine. Wong omah-omah nggih ngoten. Kok iso? Anten anyar segedene setahun, 2 tahun, 3 tahun legine ora umum, Mas. Ning nek wis 5 tahun, 10 tahun kuwi duwe masalah, duwe cobaan, duwe perkara. Legine rada sudo mergo ketutupan karo perkara. Ning nek wis nganti 10, 20, 30 tahun wis gak enek legine blas, Mas. Karet dimut-mutuk ya karet-karet tok lho kok. Lahir batin aku sing kaya mbahku iki mau. Nek karete kan tetep karet. Lah mula kuwi arep wis ora lagi aja dilepeh. Lu wong kan nggo gayel-gayel. Oh iya. Ini
muga-muga langgeng selawase. Amin. Aja kok perkara legine nek wong omah-omah kuwi ora iso luput saka sing jenenge masalah. Sak propirane wong loro kudu bisa nyawiji tekad nggo ngrembugi perkara ben ora dadi perkara. Ora. Ya, bener. Ini jenengan katakan dia gak paham. Ora paham. Kandhani. Bojomu ayu sakniki. Ketemu Pisan karo Mas Saiful Anwar Mbak Dwi. Ketemu pisan paling bobot 3738 nggih Mbak. Ning nuwun sewu Mas 2 tahun wis manak pindho. Omong bobot 80 kowe aja kaget. Sebabe Lho, omah-omah nek wis manak pindho ping 3 mesti bobote mundak jenengan padha Mbak Dwi. Bobot pinten? Paling 42. oh men yo saya di sana. Ya kandhani gene saiki. Lho. Bijak pantes lho Anda. Pantes para pantes. Iya Mas. Niki tetep dadi rasa tresno aja nganti nyuda rasa. Iya bener. Lu ngono kandhani aku niki lek anak kanca gak kamu yo jenengan. Iya ya. Iya. Kudu bisa saling melengkapi mergo wong bojo niku kaya dene klambi nek dinggo kudu saya pantes tur bisa nutupi. Kaya Mbak Dwi Lestari kali Mas Saiful Anwar saling melengkapi dan saling menutupi satu sama lain. Ngono lho Bang. Nah, aku nek mau ngandani perkara anak, nek kuwi ngandani manten perkara apa? Lah ini ki mau. Jenengan ora ngrekake nek iso malam Jumat mergo ganjarane 1000. Nek Senin karo Kamis ganjarane 500. Ning nek liyane kuwi ganjarane ning 100. Kula mau ngelikke Mas, aja golek ganjarane ning kudu eling dongane. Lho, iki urung aku. Nek perkara donga aku urung. Alah jenenge gak paham. Dongane sing rada singkat. Biasane nganten saiki kepengin ndang beras sing singkat ae Mas, minimal nganggo sholawat. Lagi wis siap kabeh gawe wis siap kabeh kok wis selawate ngono kae. Disolawati Mas. Sallallahu ala Muhammad. Pelek nek bathuke Mbak Dwi. Sallallahu alaihi wasallam. Pelek demek dodo. Sallallahu ala Muhammad. Pelek demek weten. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Ya Habib salam alaika. Sik, ndak bareng weteng lho kok suwi men. Apa nih sing suwe? Sallallahu ala Muhammad lembenek karo sallallahu alaihi wasallam lembenek dodo sallallahu ala Muhammad lembenek weten sallallahu alaihi wasallam plek ora apa kok wis ngeplek perkara plek ayo Mas nganten to sing nganteni kono kok sing ngeplek kene iki perkarane temu piro aku salah pengen ngeplek. Yo ben dilusi kok. Arti plek ora plek terserah. Oh iya. Kuwi mau dongane. Nek kepengin duwe anak wedok. Dongane. Ya nek bar selawatan. Siap-siap jenengan kok tengen. Munggah kok tengen teko tengah mandeg Mas. Acara sedelok medun nyiwa. Anake lanang. Lho nek pengen anak wedok, acak apa kiwa Mas? Teko tengah mandeg acara sedelok medun kok kanan. Anake wedok. Ning nek pengen gak dadi munggah kok tengen bablas ngiwa, munggah kok kiwa bablas nenem aja mandeg. Gak dadi. Rasa mau warai wis pinter-pinter. Lah iya. Pami yo. Alhamdulillah. Estu Pak Klo gumun tenan. Ketika jelek ya Allah kahanan iki saka yo ngene tertata rapi. Niki narasengkutku bergotipun panjenenganipun Pak Tarwen yo tangeh lakon. Bener. Kyai kok sembodo Masya Allah. Disalut matur nuwun Pak Tarwen berkah barokah sedayanipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Agak dalang aku, ya toh. Ana wong mikir saiki kuwi ana Mbak Isa, ana kowe. Terus pengasane iki sound system yo Aeromax. Aeromax itu sound system nomor 1 di kabupaten sini. Masya Allah luar biasa. Jos. Pokoknya dipol-polke mau ngendikane Pak. Pol Pambiwara lah dipol-polke wis pol-pole wong nanggap wayang bengi iki paling mewah yo dame Pak Tarmin bengi. Luar biasa sonet Aeromax iya. Undang sekabupaten Karangan disembung karo Dujo Laras Indonesia niki son kondang 7 RT ayo Masya Allah. Cilik bener-bener. Ini itu kecamatan di situ. Rumah saya kok yo Mary gini. Kembang ya? Kembang oke. Belok barang. Oke, boleh. Barang. Gue mantan sih pertama kali. Oh mantan. Ada bang apa weh?
selok. Gegaran ning wong akrami ya kena. Oke. Heeh. Ya. Bisa ora? Ya, ora iso kancane Mbak Lisa. Lah jodohku iku. Ayo Lisa, ya ayo Kak Lisa sih. Kok bari ya. Lisa. Iya. Lisa. Iya isi legan, isi rumbe bojo. Ya kan dadi direncana karo Allah kok. Rencana piye? Jogja aku dadi paling rancang.